iso piye kan itu yo Pak dunge bawah ngono segera ngatakan aku mau bayangno gorengan lombok karo mancing ngene seger gawano wajan gorengan jasmu lha iki opo nemet yo penggorengan lha iya pesenmu mau opo boleh boleh opo kan kowe ber kira dengar ta penggorengan lho man lha iki aku dipangan wis kadung tak gowo piye boleh sih aku mangan aku piye lah aku ngelewi iki pancinge piye pancinge boleh enak mangan kok. Teleponnya sapa to iki? Oh, Kuncung. Halo. Halo, Cap. Halo. Ono apa neh? I am hungry. Bring me rice. Rice? Yo, rice. Gua gawano rice. Yo, gawano rice. Yeah. Oh, siap. Siap. Yeah. Oke. Okay. Kok kan gue no res ya ini lo res ini cukup ini res aneh res Bintun, itu Iwak Urum eh, halo itu Iwak Urum Urum, itu iya oh itu lo, resmu di res iki res iki? Res. Mosok res iki? Lah iku res ora. Res kok semene. Kamu tak telepon tak kon. Duh res kan. Duh res. I am hungry. Kamu butuh res suruh bayaran. Iki res ta ora? Lah iki terus nggo apa? Yo talen lho wis njaluk res. Lah res semene aku ngelem mosok. Lah iki apa wareg rek? Kudu tempo pancing kowe lapo nek kowe pancing. Lah iki res apa gak iki? Kira-kira gak iki? Yo res. Lah yo. Lah terus nggo apa? Yo, gak apa bebo gopo pet jaluk res. Aku jaluk res sing akeh kok. Lagi res main itu lagi. Iya maksud lagi. Lagi apa warak dipangan. Saya kini kan kue jaluk res ya. Yo. Lagi apa? Lagi res. Lah bener tau aku tuh. Si, res ini bahasa Inggris ya. Ayo, nasi sego karo karo nasi karo sego karo res podo ora. Podo. Yo ora. Iso tau iki res. Sego res yo sego. Sego. Nasi. Lah saya kini opo-opo re? Opo bahasa Inggris opo? Ayo res bedhe to. Yo. Hah. Mbok opo res? Yo res yo. Yo ayo. Lah res ngono gak wareg. Aku kamu takon gak bakno res. Yo ya. Res ta ora? Yo yo res. Ha iya iki. Eh ngono res iki to. Lah penting res ta. Penting res ta ora? Iki sing akeh karo lawoe. Karo lawoh res. Kowe ra ngomong res karo lawoh. Lah kok dene kang kowe yo paham. Aku gawak no res, maksudnya gue gawak no sego maksudnya sidik sih sanggawa nih, lihat terus lihat res po, ra iki yo res ayo res, hah entahlen lah mbah, mutong aku piye, balik aku pemangan iki pancingku piye P.O gancin pe, pancingku re P.O piye kemprul iki orang lempek, pancingnya diwi iya pengen di res mah gawak no pasik, tapi lah kau yang gawak no es gancin iki lah res iku kobra, konco siji kobra. Balik, balik mutong aku. Kobra iki yo. Oh, goblok ya, res yo, res. Nah, nek mutong.